Tapi sayangnya ku akeh kewan-kewan kandang kewan sing gak ono kewane. Halo Rek, balik mana nak channel lawak dewe yaiku nang Paradise Production. Saiki dhewe lagi ndek KBS dan kon ngerti peraturan iku ketat banget. Dan tuku tiketnya kudu online Rek. Ya jadi kon nek kote mrene wajib daftar online dhisik baru iso nang KBS ben gak ribet mlebuhe. Oke Rek. Dan bukae ku dari mulai jam 09.00. Ono sesi nih Rek, dari sesi 1, sesi 2. Mungkin nek sesi 1 sampai jam 12 Rek. Oke Rek, ayo lanjut melu aku. Ciao ciao. Kalian harus siap jalan panjang karena jalannya iku satu arah, jadi dia gak oleh bolak-balik ngono iku. Dan protokol kesehatannya itu sangat ketat pol. Jadi gawe balita di bawah usia 5 tahun ambek lansia ambek ibu hamil gak oleh masuk sini. Oke Rek, saiki awak dhewe wis mari mlaku-mlaku nang gone kebon binatang Surabaya selama 3 jam. Terus Tapi sayangnya akeh kandang kewan sing kosong, dadi dhewe gak puas ndelok kewan. terus akuariume yo sik direnovasi Rek. Dan iki bener-bener ketat, tapi awakmu sik iso ngunjungi nang kene. Pokok mematuhi peraturan yaitu gawe masker, ambek cuci tangan. Oke Rek, sampai jumpa nak vlog berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Plus komen. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.